Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi. Hari ini aku anu guys, melancong. Aku melancong iki guys nanti Mam. Padung. Padung. Halo. Mengke mangan apa aku sih? Mbak Pinara, Mbak. Oh, Mas apa itu? Sipih aku ini mau aku tak kesel. Mbak Tame, teman-teman kau mau kau kayak kuli-kuli. Mbak, aku wong di teko-teko dek mangan. Mbak, Mbak Dok. Weh, Mbak Dok, wong di teko-teko mangan. Hei. Aku ampera lho mam sing ndi kok. Iya kok arep. Iya. Ya Allah sampeyan ning kapan mang? Lage. Heeh, aku krungu sampean lho. Adek koyo mertuane Rita Sugiyarto. Katane mertuane Rita. Lah ndang madang sih, ndang madang. Ya bodo. Mang kok. Oh, ya mak ndang madang kok. Kilo guys, iki jenenge bancakan 1000 sing diundang wong 250. Lho panganane guys. Padha ambek wong Jo yo lengkap makanan. Sampai rong bayang guys. Sampai rong bayang iki. Mae tak ewangi ki mang adai tape yo iris-iris rong bayang guys. Ki ning desa Wadung Kedung Tuban. Ki kira-kira sing ape dienggo adu daging sapi, kae daging kebo, kae daging unta. Ngene iki anu kentang karo kacang tolo, Mak. Nggih. Kacang tolo. Heh. Jenenge, Mbak? Sik tak deloke ya. Anu tak kira sambal kentang. Boleh dites, boleh dites. Anu guys kulit karo kacang tunggak. Em paling iki atine sing digondong maling. Terus iki jajane pating buntung. Iki jajane iki mang rempang, rewang kok rempang sampean. Walah, iki wong kene iki sayur rukun karo tanggane, guys. Walah, iki anak sing gondol lemi ya gondol apa ae jajan semene kae lho. Ya Allah, ya Allah. Sing di rumah TV ini ya layar lebar. Sing gede kok pamer. Pamer, Mbah. Modok ngono ketok-ketok. Aku mangan ranjaluk kowe, Mbah, ngono kae, Mbah. Aku mangan golek dhewe ya, Mbah ya. Oke, jajane iki. Gedang. Iki anak mendut montrot iki. Sanan. Tamang. Ada kacang. Jajan.
iki mendut. Nggih, iki mendut. Terus iki iki naga dina. Naga dinane mbledhos kabeh lho. Iki menyok, tape menyok, guys. Iki tape menyok. Iya, Mbak, aku dulure Pak Yaris. Ini segane. Kae bahan-bahan ini. Iki tempe sing kira-kira koko dienggo momong. Iya, ndang sok-sokan, Mbak. Iki bakale napa, Mbak? Iki bakale napa, Mbak? Oh, asem-asem mengke iki. Oke, guys. Lombok jemping, lombok rawit, lombok demit ana kabeh. Iki tak syuting banget tak lebono YouTube kok nek duwe anak kok ndelok YouTube-e nggih. Ya asem-asem. Monggo-monggo sing ape tak breki lombok sak wadah. Podesen wong wedok. Ki masake ning pawon koyo ning Jawa ya. Ki Mbak Rita dolan, Mbak Rita. Kok mampir kok? Mampir kok kuwi lho. Oke, iki anu. Iki jenenge apa, Mbak Kikil? Kikil. Nggih, Kikil mengke diasem-asem. Biasane sing dikloireng apa, Mbak? Rawon ngoten iki. Rawon, daging. Dagingnya rawon nanti buat ngopeni santri ya. Ini padha. Iki pawon ning ngalan asli iki. Nek nggone kula kum bung kumbung gawe kumbung iki anu maksudnya sing dienggo mawon iki lho iki kulit kulit iki mak iki mak nggih kulit cetek kae nek wong merenung ning kene guys kae wong merenung bakul godhong mo ya wis iki jenenge cecek aku ora wong merenung wong Hongkong eh wong Hongkong iya mak iki engko kayake dikecapi ya mak Wadung, iki Wadung Kedung Tuban, guys. Ben, Wadung. Iki antepe dendang, paling kok jam 2 ngono wis nek-nek sego ya, Mak. Alhamdulillah, uduke mateng, Wis iki pawone piro iki? Pawon 1 2 3 4. Pawone ana sing kawinan barang, gandeng, mak ya duwe ning yo. Kae mine lagi diaduk, iki masak besar, bleh sapi, guys, tapi aku gak ro ndek iki. Mie Eko babar ya mak. Ini jarangan jangan. Mantuk sesok aku kebungi bongkar mak. Bongkar jaket ke luar negeri. Iko terus digosok misan. Aku tukang borong marahin. Borong gosok bah. Jaket kulit. Iki nasi uduk. Iki sego uduk, guys, mateng ya. Nasi uduk. Sego uduk, sego putih. Nasi uduk. Uduk. Sego uduk ngene. Nek nggone kuna dadi ngaron. Nggih. Rosan. Nggih, engko ngangge kukung. Ngangge kukung. Kok panggang pitinge terus di abu. Terus sekar klonyo apa sekar bonjo iki anak aku. Mak kene enek sajene ngono ya, Mak. Nggih, iki sajene. Pokoke sing tukang adang nek nyewu ki adil ramah aja lek nyedek bojone. Nah, delok piye? Niki lho ya. Nek adil ramah ra entuk kuwi. Yo ku tukang adang sekali. Nggih. Adil ramah. Iki se dadane dumbar sik. Kesenggol bojone ngene ya ra entuk. Kok aja bojo. Eh, ya amin. Kena cetlan jalan di bojo, no. Sekarang jalan di bojo. Podo rondo nih, ya ini kita repoto nih rondo. Podo mak. Iya. Tapi gini kalau gak anggu sajen, ya di anuto ngonai. Dia ninggalan dia betul anggu sajen. Tapi yuk, anggu syarat. Gue syarat. Ini masak geden deh, ini rane belah sapi malah rame yo. Marai dodol di wingi ngukulok ki sombe nek nek cepu mak nek aku nek abang ijo yo nek jaluk perlontong pecel we maknya ngono kok terusan kula lontonge nggih sing ngapa jurusan cepu ki lho pasar merah ra nek tom ini ya mak aku ndombleng ning kono nek dodol lah sing kene omahe sinten iki omahe dewo eh anyar ketoke guys keramike cek anyar nggih lek barengan umure
Iya lah aku randu apa-apa nang omah maksudnya randu bojo lah. Anu bojo meninggal lho. Lah nek erang aku ora rasa takok. Oh, mantanmu dulu. Balik karo mantanmu. Ayo mantung. Ayo mantung ngene. Oh, iki sing duwe omah, guys. Enenge sing duwe omah ndepi pas ndepi pisan iki. Wes rampung karek engko ngadahi sego. Mangan kok moro-moro kok mangan. Iki bojoku. Iya Pak iki. Ya rupane kaya Pak Aris ya. Lah terus dulur lanang ta. Lah dulur lanang ra kaya aku. Gak masalah don aku. Eh ngono iki jenenge simbar dodo ngono karo. Alis mangrotakra. Persiapan guys nanti buat jasinan ibu-ibu kita ini. Wis, omahe kaya wong peting turi, gledakan kabeh. Wis adan ndang adan. Nek kena adan ra entuk, Mak. Nek kan iku buah itu kok gak rene. Aku ya pelas. Terus nene nanya iki gak beri itu bojone wong iki. Selektor iki. Lah biya bang nek jenguk diek-diek. Lah. Iki anu abang-abang ora legi. Lambi abang mana sapi. Oke guys, persiapan ini anu ajange wis ditata iki. Tamune sebentar lagi teko iki pokoke guys. Sing duwe mah anu sing duwe mah lagi apa nek ane gawe status. Status hari ini semongko glundung. Semongko pada glundung iki guys. Tandurane wong endi? Mak. Wadung kedung Tuban. Apa to ndek biyen desane wadung ki apa wis kadung ngono apa piye ya? Enggak wis kadung. Ora apa-apa ya. Acara enak e. Wis ngupati lah, sing dalem yo. Marek-marek ya padha ae le Mak ngupati. Ada ora lho. Ngupati. Kene nduk sekretaris e ning kene. Iki sekretaris ketok iki. Oke, tamune wedo teko sing tuwek-tuwek ndang manggon teritari. Tuwek-tuwek dewi-dewi nggih.